Kakek penghasilan perharinya berapa? Pasti sedikit ya. Kasihan ya. Halo guys, ketemu lagi bersama saya Agi di acara Bagi-Bagi Rezeki. Kali ini kita akan memberikan bantuan kepada kakek yang ada di sana. Kasian banget ya, kayaknya belum makan. Ki, aku ya durung mangan lho. Iki lho, aku yo urung mangan. Wis to, iki demi kebutuhan konten. Ayo. Action Ki. Hari ini kita akan memberikan bantuan kepada kakek tersebut. Nanti saya akan memberikan sejumlah uang untuk foya-foya. Ki, nek foya-foya mbak aku dijaki. Nah, Beb, nek seneng-seneng weh. Cepet. Ayo to, serius. Hari ini kita akan memberikan bantuan kepada kakek tersebut. Nanti saya akan memberikan sejumlah uang yang akan... Sek Ki. Emang kan duit. Alah, Beb, kowe iki lho. Tumben Ki kowe apian bagi-bagi duit barang. Aku yo gelem Ki dibagi. Lah yo iki lagi usaha golek duit, Beb. Usaha golek duit. Maksudmu piye to Ki? Awake dhewe gawe vlog bagi-bagi duit nggo wong kere. Kowe yo kere dadak bagi-bagi duit barang. Kudune awak dhewe sing dibagi duit Ki. Ora malah bagi-bagi duit. Masalah ini lho, Feb. Gawe konten sing temane kemiskinan, mengeksploitasi wong kere, penontonnya bakal mbludak, bakal viral, Feb. Terus? Nah, nek penontonnya akeh, bakal oleh duit jutaan bahkan miliaran saka konten kuwi, Feb. Ngerti saka ndi? Aku riset, Bro. Mosok? Kandhane kok ucul. Ucul? Kandangi kali Ki. Ayo kuwi maksudku. Mbah, kok teng riki ya, Mbah? Ngopo kowe? Mbah, jenengan teng riko mawon, mangke kula syuting. Terus posisine jenengan ndodok nggih. Nah, wajahe dimelaske, kedah ketinggal tiang kere ngoten. Weh, lah dalah ngawur. Kok kira aku wong kere? Mboten, Mbah, namung apus-apus niki. Mangke kula paringi arta. Ya ta, Feb? Heeh. Kowe lah dalah. Aku siap, Ki. Urusan duit wae, gelem. Loh, Ki, kuwi kan nggonku. Iya, Ding. Ayo Ki, meneh. Oh iya, yo. Waduh Ki. Bateraimu entek Ki. Waduh. Coba. Golek colokane ngendi ya iki, Feb? Motormu nang ndi, Feb? Aku iki Oh iya. Feb, wangi. Feb, akhirnya bener iki toh? Oh Ki. Kowe iki ngapa to Ki? Iki lho meh ngecas ning aki. Butuh ces-cesan to. Nganggo HP ku wae. Waton nih, ora ket mau. Lah ora tekan no. Wah, semi. Wis iki titip. Ayo mulai meneh, Bay. Ya. Action. Hai guys, sekarang kita akan bagi-bagi duit ke kakek yang di sana. Yuk.
siang kakek. Weh, raimu gosong. Mbah, ampun mbah. Ampun ngoten niku. Katweb, baleni ya. Ya. Selamat siang kakek. Perkenalkan, nama saya Agi. Aku lah wis ngerti jenengmu Agi. Aduh, tulung mbah, tulung. Wis kat saya baleni. Mangke menawi kula tangleti mboten sah disauri. Nggih. Oh, ngono. Iya. Oke, mulai ya. Action. Kakek sudah makan? Pasti belum ya. Kakek rumahnya di mana? Pasti jauh ya. Kakek penghasilan perharinya berapa? Pasti sedikit ya. Kasihan ya. Kakek mau uang? Gelem. Waduh. Oke guys, karena kakek mau uang, jadi kita akan berikan kakek sejumlah uang. Ini kek. Mantap. Cocik. Waduh, kat Sefab. Mbah, mangke pas kula paringi arta, jenengan iku nangis, Mbah. Nangis bahagia ngoten lho, bersyukur. Ben kadose ketinggal dramatis ngoten. Nggih? Nggih. Hari ini, Feb. Oke guys, saya akan memberikan uang kepada kakek ini sebesar 1 juta rupiah. Ini kek. Loh, kok meng 800? Jare sayuto. Kat. Apa nih Togi? Banting HP-nya lho. Oh, HP kuding. Mbah, niki kan namung hapus-hapus. Dadosipun ditampa mawon nggih. Ya ora iso. Kowe ngomong sayuto kok. Iki ming 800.000. Feb, kowe duwe 200.000 ora? Duwe? Tak silih sik ya. Ya aja. Tanggung madang ya, Ki. Feb, ngene lho. Video konten iki kan bakal viral. Mengko aku bakal entuk duit jutaan, bahkan miliaran. Jadi duit sing tak silih saka nggonamu iso tak balikke berlipat-lipat. 2-3 kali lipat ora apa-apa, Feb. Tenan lho, Ki. Balik 5 kali lipat wae ya, Ki. Oh, beres. Emangnya kowe ngerti 5 kali lipat saka 200.000 kuwi piro? Piro ya? 500.000 paling. Iya. Aku Mbah. Pun pas nggih, sak yuta. Alhamdulillah. Loh, Mbah. Mengke riyin dereng action iki lho. Nggih. Oh, ngono ya. Ya. Ini ya kayak uangnya. Alhamdulillah. Piye Ki? Wis dramatis durung? Mantap, Mbah. Sesuk nek ana ngene neh, aku gelem Ki. Siap, Mbah. Dan iki berhubung sampun rampung, artune kula pendet melih nggih, Mbah. Wih, ya ora iso. Wis dikekke kok dijaluk meneh. Lah wau niku namung ngapus-hapus ya, Mbah. Ora iso. Duh, Mbah, tulung, Mbah. Lah niku soalnya artone kula ling ngampil wonten kas RT, J. Oh, kuwi urusanmu. Mbah. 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 Makane Ki, aja sok-sokan peduli tentang kemanusiaan, nek kowe berharap jutaan saka konten kemiskinan. Lah terus kas RT sing tak silih piye, Fab? Nek kuwi kan urusanmu, Ki. Nek sing dadi urusanku, duit 200.000 ku mau piye, Ki? Sesuk ya, Fab. Ngenteni aku nek sukses. Sukses kok dinteni. Sukses ki dipethuk. Kayak jodoh wae ngenteni. Emangnya jodoh duwe sikil.
iso maro dhewe. Kadang jodoh yo manja njaluk dipethuk. Ya nek sing dinteni paham. Nek ora jomblo terus kowe. Jomblo tekan sukses. Nyoh, HP-mu sing jeblok. Bali sik aku. Pap. Pap. Kakek mau uang? Gelem. 2-3 kali lipat. Sukses ki yo diparani. Kaya jodoh wae duwe sikil. Yo nek sing jodoh itu sikil sik lali aku. Pasti belum ya. Rumah kakek jauh, Ana. Pasti di mana ya? Kakek sudah makan. Pasti belum ya. Rumah kakek di mana?